Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Iki bukti tresnaku kanggo kowe. Senajan iki mung sederhana, tapi cintaku kanggo kowe ora sederhana lho. Sun ya Mas, akhirnya kembangmu tak tampo. Aku percaya nek sayangmu tulus saka ati. Iya, Dek Ayu. Muga-muga ati langgeng ya sampai kaki ini. Nggih Mas, amin. Sudah cukup semuanya. Semua sudah berakhir. Semua kenyataan ini pahit. Sepahit kopi. Tanpa air. Tanpa gula. Tanpa kamu. Lebih baik aku mengakhiri saja hidup ini. Kamu gak ingat.
kamu udah mengambil semua harta, jiwa, Anu. Kamu gak ingat? Tangku loro tenan iki. Duh. Mambengi ya ketoke ora mangan opo-opo. Lah kok mah wetenge loro kaya ngene iki piye? Ngising ning kali kok akeh boyone. Yen ora ngising ya mah loro, gek WC-ne kebak kabeh. Alah yo gek kepiye iki? Alah yo ben lah, ora usah wedi boyo. Ben dadi cemilan boyo ya ben. Penting aku ngising. Pesing tenan iki. Wah, Dan. Woi, kalian enggak tahu kan apa yang saya rasakan? Sakit. Hanya aku yang bisa merasakan. Woi. Wah anakku, ngapa neng kono? Si. Rasah nyemplung apa nyemplung barang lho iki akeh taine akeh taine akeh boyone ning kene kan dadi cemilane boyo yo ngen piye to ora oleh bunuh diri iki ngen ngopo diselesaikke opo-opo iki secara baik-baik dengan pola pikir yang sehat lho aja ajek-ajek terus muni elek terus nglakokke hal-hal sing ora-ora ngono lho Gusti Allah iki ya de pikiran dinggung berpikir yang jernih menyelesaikan apapun itu dengan secara yang baik-baik. Ora kaya ngene iki. Kowe bareng apa? Aku iki lho. Piye? Aku iki. Dianati kae lho. Sopo sing nyianati? Tak tabrak e ayo, cah loro. Kalu. Wani-wani ning anu anakku. Dianati kalu kan. Sopo omong karo bapak omong. Anu. Andika arep Bambang e? Heeh. Kowe diapake? Diselingkuhi. Wah, kurang ajar kae Andika kae. Ya wis sak ngene ae, kowe ora usah bunuh diri nggo ngopo ora ning gunane ora. Terno kuwi engko ya ora bakal nyelesaikke masalahmu, malah saya brah. Kowe ning akhirat kono ora dinggo. Wong sing barang siapa yang bunuh diri tidak diterima untuk mencium bau surga. Ning tanggung aku wis bakal tekan kene. Ora usah dinggo apa bunuh diri. Ora ning gunane. Semua itu diselesaikan secara baik-baik dengan pola pikir yang sehat ngono lho. Ora oleh koyo ngene iki. Yo, diparani saiki ro bapak. Ndi bocah ning ndi? Ning taman. Yo, parani yo. Saiki yo, ora usah bunuh diri. Ora usah mati. Ora usah ngopo mati-mati barang. Yo. Yo. Dimo. Iki lho, Bu. Iki. Ora iki.
Apa le? Napa pak? Bos napa napa? Woi ngapa kowe? Iki lho. Iki selingkuhane iki lho. Wis sik. Iki anakku jerit-jerit mau ning omah ngopo? Tak apa iki? Malah ati napa, Pak? Ora ngerti apa? Wis selingkuh to. Kowe wis ngenalke lho le. Karo awakmu karo bapak. Kowe wis dadi calon mantuku kok iso-iso ae golek liyane koyo ngene. Kowe kok ya gelem, Dik? Mbakku ya sayang apa? Sayang, kowe iki godhe diselingkuh. Sayang opo? Wis sik. Ora, kowe mau ngopo? Kok iso-iso anakku ngantek mulih mau nganti nangis ngopo? Lah wong jenenge putus kok, Pak, ya wis no. Putus? Ha, putus mergo apa? Kok aku ora ngerti yen kowe do putus. Ngono, Pak. Atiku wis ora kanggo anakmu meneh. Lah kok iso ngono? Wah, kowe iki wis tak percaya lho, Lek. Iso kaya ngene lho kowe. Yen wis dipercaya iki dipertahankan kepercayaan iku. Aja nganti mengecewakan orang yang mempercayaimu, kan ngono lho. Lagi padahal kowe ngecewake aku, ngecewake anakku. Terus piye ngene iki? Nanti arep bunuh diri lho anakku mau. Lah nek bunuh diri kan urusane dhewe to, Pak. Urusane piye iki anakku kowe? Kowe wis tau seneng karo anakku kok iso tegone koyo ngono kowe. Hah? Ya wis sing biyen-biyen ngono lho. Ya lah, Dik. Heeh. Sebenarnya aku saiki bahagia karo Mas Andika. Wis, ya Dik Ayu. Kowe omong ben bahagia karo. Oh, wis aku pengen bahagia karo Dik Ayu kok. Wah, kowe ra ndek ati kowe dewan panjenengan. Sabar ya. Meneng iso ora Cak gedhok. Cak gedhok nangis lho. Lah ketinggal lungo. Wis ora apa-apa, rene sik lungo karo bapak ini. Ngomong e, tak andani ngene lho. Lungo sik. Sak ngene ya, Nduk. Sik serasa ditangisi. Sing wis mbok ben, kok ora. Sing apik dijimuk, sing elek ditinggalke. Urip rasa sepaneng. Aja mergo cinta aku terus jadi galau, jadi ngerusak segalanya. Kamisnya nanti bunuh diri kok emang. Nek pancen jodoh ambok getingnya kiwer-kiwer bakal jadi bojo. Nek ora jodoh senengnya kok yang ngompo wis nanti didukun-dukun ke dukun rong puluh tak mbat kabeh ini di jodohnya ya ora jadi bojo malah iso dirabeni karo kancamu dewe. Tenang gue. Tadi ngono lho, Dek. Tak andani ngono bapak ini. Kowe ndek karo Paijo ya wis nyatake cinta kowe ya ora seneng. Ngopo apa? Mergo wong elek, ngono. Cah lenange saiki ora didelok saka elek apa baguse. Cah lenange ora didelok saka apik lan baguse. Tumpakane apa meneh? Sing anu, sing penting kuwi tanggung jawab. Setia ngerejekeni ganteng neng kaya kaya mau yang gun ngelarak ke hati gak apa pikiran ngono lho hati los merasa gaya span ya wes aku harus golek sih golek apa? Golek ganti no ayo sip bagus sik anaknya bapaknya ngono kita sik golek ganti siap semangat.